Oi, ayo, Abu. Mau Ren? Ini lah. Wah, ya segini gini. Gini. Mau mah? Ayo, pengen mau takbil kae. Ya Ren nama. Ayo, pancen tak tunggu-tunggu kok. Aku mau ini iki. Karena mau ngetak mau teman bocah. Bocah video. Ngetak kalian Nah, lewat gue kok isi break bener ya? Wah, ayo. Ini jore ini. Tas pensi meluwi. Berarti kok lagi masuk Ayo, ini. mau berarti kita bisa. Ayo, berarti takbil nanti kae. Kae, mau ke lu bener gua rondo sampe. Ada pembling kan? Nah, Cep. besok Rano. Ya ora. Besok Rano. Ora. Ya ping ada pembling. Oh. Kayak iki ngene Gus. Apa ya? Iya. Ayo Singapura. Gila sih butuh nyong. Oh mau gak ya telepon gak? Oh, apa ya? Itu dirinya lah moro dengan kuno. Nah iya wong butuh kok. Nah iya nih mbak yang malu kuno gila. Ah gue ini. Sik. Aku mau ini. Ya orang ini. Bingung. Ya orang mau Nek, kamu ora wono tamu ora. Gom. Ya no anu tamune Indoro iki. Siap. Biasane cok nggo rokok nek wis lumang. Oh, Ayo. ini isi rai. Isi rai. Ayo. Iki mau iki. Mesti. Kan mau kan suka dulu kita. Rokoknya yo lur udah tak cukup sih. Tujuan itu. Ya. Wes ngumpuli kaya bapakne lah. Oh, tapi enggak senang sih. Ayo jelas. Klep bener. Ayo monggo mosok nang kaya nang meje mosok iki mangkon. Nek ngomong main dewi ku tak Ayo tak tanya. dipakai, Ju. Ora. Bapak Ju, gede Ju. Kayak kira apa ya sopo. Bercakap ya malam ya. Santai apa ya? Ini kayak ini dilintingin sak dilintingin apa? Mengerti kamu? Harus kayak ngopok wae. Pancen yang ngirit toh. Lah ngirit ke jalur siji yang besar. Lho saiki kan gimana Kok? solution? Kok? Ya lintingan ke barang iki ya. Yang karo ngomong ya. Kenapa? Mana nih beli ini? Kowe alami mah datang ngasus kok ereng-ereng suni. Rasanya yo lampang Alami ngono. lah. Kalau ngomong ya. Piye? Mas, ayo siap. Oh, butuh kok. Enggak. Aduh. Oh, biasa wae. Monggo Hello Kitty. Oh, kalau Di sini apa? Ya komplit ya. Piye to ini? oh di pertanyaan nang Cengol? Enggak kamu lagi. gua ngadeg yo lah. Piye monggo. Oh iya nanti lali. Oke telepon ono. Ini ayo kepeng istilahnya gini sing mau rada ini kan Oh, si gepeng sing ngarahin lucu. nah tuh Oh, no. ini sambat anak ini pesan suai Ana sapa si gepeng? seneng ini sepuknya Kurniawan Oh, beliau. mau
nang alas ki ngomong toh. Ngomong ki ayo ben omongane lak ribet kae to kaya ora direm. Ayo kang pasir Kita serupane kan, rupane dol. ayo dol. Rupane dol. Mijip. Ayo ngomong ayo dhisik ki nang kene lak nyambet gawe 3 dina. Ayo njaluk bon sak Saya mau ayo miliar. oh iya, Heeh. 1 miliar duit kan? Ayo duit tok semono iki. Yang berjalan apa? Penting gawe iki yo kadang ku nek wis sampung sak nggon ku malah didol. Wow. Iki kene sing nebus. Ngono kuwi ya. Tak pengen rodongan wong itu. Ini. Ayo nemen kasih meh malah ora kon milih. Ayo enggak piye yo nek dhisik nembung sak ngono ki tak kayak wong panjen wong ono yo. Iya, dia harus Ning kanggone iki niate apik, kanggo nyupiti anake. anak dhewe apa anak tonggo? Ayo anake mbarep kabeh mune sing ndi ra ngerti. Oh iya. Tak kira yo Berarti bocahmu ki ya unik kuwi. ayo paling bisa donya. Ayo bare iki ayo rada kira-kira gak diunek omong apa kan. Iki ayo mau nang alas ki omong. Bocah nesu wae. Padahal iki bapakne iki wis kon mukae apa Pajero arang ngono. Pajero. Oh, Panas coba jero ki. tak apa ya? Ayo tuku ki loro sisan karo nyong ngono. Heeh. Ya wis cocok ngono biji. Nek kita tenan ta. Heeh, wis tak lali. Bocah iki karepe anggere kepriye? Ayo mau ki ae tak gugah ki angel kae ning yo nemu ae tulisan nang kertas kuwi bocah ki lak kaya ora iso tulisan utang apa? ora Utang kayak ora utang jabe kene. Oh iya. Lagi apa ya? Tulisan ki ayo menitik ayo goreng alas gitu. Goreng alas kuwi Alasmu pira ta? wala yo ana 30 gon. Nggone tonggo. Ayo nggon sak nggon kuwi. Ayo sahabatmu ya. as maklum to padha miringe ngono. Ayo le maca ki ayo yo ae. Ayo sekarang lah. Le maca ki YouTube Kurniawan Cendia. Delok bukan rotasi ngapung. YouTube nya Aucat tak waca iki. Oh, iki karep iki asline ngendi korek. asline gak njaluk HP arek gawe YouTube. Ini jenenge iki Kurniawan Channel. Tulisane ngono kuwi ayo wis gampang. Gendenge bapak dhewe lho. Ayo juk. Ayo yo ngono kuwi nek panen bocah iki niate apik, dadi junjung do bareng. Aku masalah nggon kesenengane bocah, ayo bali yo bose to. Iya. Wis sing apa kan nyambet kananmu ta. Ayo, yo tetep padha tanggung jawab nyong to. Iya. Ayo kuwi sing penjalane ayo mobil nuka mobil ya tetep tuku sok maneh tuku ning anake sik mosok gak seneng bapakne wae. Iya. Lanjuke ngene Piye? le ngomong ayo mau tak bel kuwi asline intine omong iki lak engko mosok bodho kira-kira nek bocah ya gawe YouTube ki kira-kira nek menurute bagus apik ora? Ya nek wis tergantung sih ya. Saiki koyo cacahan saiki lah. Cacahan saiki sing cacahan iki. Saiki jangan pandemi juga. Jadi mungkin bocah-bocah kan gabut. Gabut, arah ngopo sekolah ora ngopo.
bapaknya. Bapaknya sampai Oh, oh si luncuk oke sama sih kepeng luncuk kepeng lancip nah gue kan ketimbang dengan gue tapi sendiri apa udah justru bro ngajar wis tak kira wis gawe pecah iki oh tuh HP pengen jaluk gue jadi nama manusia ora apa soalnya ini nek YouTube gue kan bisa gue usahakan berkarya jadi sampai nonton yo kita itulas yo koyo tugas nah kan masa-masa gue kan rasa ingin tahu nih pengen ngerti apa pengen tahu dewi kan tua ya ayo tanggap tua ya tua wae iya tua tanggap tua dewi kan sebagai wong tua gue tua anak aku nanti bojo ayo duluan dibojo nang randane dihampiri terus ya sing ngerti memang loro siap nah gue kan di umur itu cuma rasa ingin tahu anak itu luar biasa jadi dewi sebagai wong tua gue kudu iso marake orang tanah ini orang gak sing ora kok sing iyo iya ora karena bener lu bocah kan timbangi apa ya putus ke alur apa caranya kelakuan tapi malah repot nah iya nek kira-kira duwe apik ayo masuk dhewe ora dukung nah bener mulane nyong nak togel ngono kuwi mergane nek nyong ora ngerti ora pengalaman soal oke YouTube hidup cenil gue nyanep dile ayo cenil kuwi to cenil ndek ayo kono takon rene iki ayoku kira-kira nek sing mesti nyong ngwehi HP saka atine nyong ya gue duitmu sih mah walah tuh piro pokok aja nembung utang padahal mereka aku yang meh karena nyambi gue kena gue sambi-sambi ayo tuh piro aku syukur kono yo mbok yo duwe simpati yo gawe opo ngono perlengkapane yo ning aja sak ora mangsa mewah-mewah bocah iki men prihatin kira-kira ku wae HP tok karo ayo kesenang ngono opo lah tak apa yo nang bocah ngono tapi bocah mungkin nanti sing itu mau nyarak ini gak cuman nek bocah ngono koyo wis meh teko ning ku nek bocah ki ayo bapak istrine aku mau sebudol yang harap ngagani tata cara sekira bocah kuwi ora melanggar ngandani ora iso ngaku dheweanmu ora ana sing ngandani kono sing ngandani wis ora mungkin cari goyang-goyang jarene nggon wong sugih iki sing dhuwur tak bali sing bahasa mini kae kok opo sih ayo pak anu malah asah arum asah kamane ya mesti pikirane ben apa ya berjalan lancar ya bareng aku ipot wae aku ora ngerti nek asal ya cuma sithik-sithik lah ngerti kok kan gini ora mungkin aku ngomong ngemek terus minggu ngisor kono takon waduh wis main tekan kuwe iki kan wong mriki saiki tuh kan mriki ora kok oh iya pun tak suloyo iya iya anake urung tahi ya bene to. Ki wis sore kok urung tahi ngopo iki bocah iki? Apa ya mah ora ndek karepan ora keturutan opo piye ya apa ya wis tak supiri lek tahi lek. Kok sore iki wis mare tahi sambil kala iki nek turu ra genah rapi karo bocah-bocah iki. Wong apa ya wis mari barang kok yo urung tahi iki piye? Wih, tangi wis sore iki wayahe kuwi nak kuwi
yang ini kok jitu wae iki kepiye ana apa kowe iki wong mau pae makan ning alas kowe tak takoni kok mencucuke apa salahe pae apa kowe wis tak supiti bareng ngono lho sepiritan karepmu to tak supiti to mosok pae ngira ngono kowe ame njaluk rabi koyo ora mungkin kuwi ame njaluk rabi yo kok ndak yo malah dedel gitu kepiye karepmu ki apa karepe apa Kalau ki ajeng nuwun HP ajeng depan wah pengen HP ngono ambok kowe ki ngomong ki wingi-wingi ya yo Pak mesti ora iso nuruti lek kowe ngomong itu wingi ngono lho jane iki ngomong nek pengen HP ngono iki ame nggo apa HP YouTube-an. apa YouTube-an. YouTube-an Nggih. walah yo anu mau sing nulis ning kertas e kowe berarti kele Nggih. oh alah yo Pak dong karo Pak mau omongan ning alas kono karo juragane Pak iki opo to iki ana kertas iki teko tak gowo ayo yo omongan karo juragane ya YouTube-an ngono ya teko bose yo juragane Pak iki sing kei anu saran nameh kon moro-mrono mbok menawa iso ngekei saran-saran utawa malah syukur iso mbantu kowe ngono ya. Nah, yo nek ngono yo aja mbek mumet pake, Pak iki wis mumet butuhe akeh ngono lho. Ngurusi mbokmu wae sing ayune kaya ngono wae ya wis. Pak iki dadi marake ada mumet omong nang ati Pak iki gantung nang wit kencur, aku piye jar. Yo eman-eman to Pak iki. Nah, saiki moro ning nggon juragane Pak yo. Do omongan. Ning kuwi mbokmu ora ajeki. Nah nek mbokmu jeki, anggo juragane Pak Bos Parjo seneng karo mbokmu piye? Aku seneng mbokmu aja. Iki semangat yo. Ning gone anu Bos Parjo yo. Semangat yo nganu apa? Nggo ngomongan yo. Iki sing anu sabar.